Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa tasih kalian kula Orlin Official ing acara pawarta enjang punika. Salajengipun inggih punika pawarta kecelakaan segara bali kedadian ning Pantai Parangtritis dina Minggu 19 November 2017 sekitar gebuk jam 13.00 WIB. Kecelakaan iki nimpa telu bocah wadon yaiku Niki Fitriani umur 15 tahun, Marini umur 38 tahun, lan Sunarti umur 39 tahun. Ketelune warga Sragen, Jawa Tengah. Kronologi kedadian kawitan pas rombongan keluarga saka Sragen tengah pelesiran ning Yogyakarta lan adus ning Pantai Parangtritis. Saking dolanan banyu ketelu korban ora eling nglangi menyang tengah nganti palung laut. Waktu adus dumadakan ketelu korban keseret ombak menyang kidul, ujar Brigadir Soeharto, anggota SAR Polairut Polda DIY, dikutip saka laman resmi Polda DIY. Untunge korban cepat bisa dievakuasi dadine ora ana korban jiwa jero kedadian iki. Brigadir Soeharto ngelingake kanggo para wisatawan pantai supaya bisa nggatekake tanda lan ngutamake keselamatan wektu nglangi. Pawartos dinten menika kula Orlin Official ngaturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.